diketak ben semringah. Ayo Mas Warno. Kacili. Semes terus kelingan ramah kengguyune tresno lan kasih sayange karep aku pengen dadi selingkuhane bojone wong nikmat lho. Sayange bojone loro nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ora bakal melu ngeloni. Cukup lewat ngimpi wae sih. Ya, cukup lewat ngimpi. Tapi lama-lama juga kejadian. Oh iya. Witim terus jalanan Jawa Kulino ya. Yang penting ojo ati karep bondo cupet. Sing tak gagas bojone loro. Ada gula, ada semut, mumpung rondo ayo diemol. Jurakan. Jurakan ki. Asik. Jazz. Asik. Moh. Asik. Asik lole jos. Jambu alas nduk ungu kulite senajan kowe tilas mesti enak rasane. Enak lho Mas. Kelingan manis eseme terus kelingan manis geguyune terus nolan kasih sayange karep atiku. Aja nangis tak sawer bojone. Jambu alas kulite ijo sing tak gagas bojone loro. Ada gula, ada semut, mumpung rondo ayo diemol. Jas, kowe jaluk ngomong, jaluk, serak diroyok iki lho. Asik lole jas. Wes musik nang mburi. Ya aku nek ngene lapes ya Mas. Ijo sing rasane senajan tilas tak enteni nang mburi wae. Ayo Mas. Sayange bojone loro nanging aku wis padha tresno nelongso rasane ngati yen aku ora bakal melu ngeloni. Ayo Mas Warno. Oke, masih bersama Campur Sari Ces Wokasi. Lobet ya, dices lobet. Tenang, nanti kita mengeces di belakang aja. Jambu alas kulite ijo sing tak gagas bojone loro. Ada gula, ada semut, mumpung rondo ayo diemol.
Sedololo jas. Lah sing nyawer aku situ sampean yo enak men. Ayo Mas Warno. Kulite ijo. Manis rasane. Ngerti? Iki kemringet sedak aku. Najan Yo, bilas. iki ora iki kemringet dhewe. Loh, Pas. aku ini sampe Hei. Wis duwe bojo. Nanging aku wis bacut tresno. Menelongso rasane ati. Yen aku ora bakal melu duweni. dicabut lagi Mas Warno. Oh isih ya? Cabutnya ora. Cek. Wong wedok nek ora duwe iki ngene iki ngono. Angel tuturane. Asik. Hei. Ayo Mas Warno. Walas kulite ijo sing tak gagas bojone loro. Ada gula sing diduketi aku. Wong rondo ayo direbut. Cabut sih no. Ngene. Asik. Ho. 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 Mas, bojomu tak silih sik. Cek. Hei. Silih tak bayar kok. Ora di bojo aman. Aman. Tenan. Tenan no Mas. Kasih no. Iya. Hei. Promosi. Oh, promosi. Sumpah-sumpah Ya terak-terak iki. Jas. Ojo kalah saing. Jas. dilakoni. Jambu alas nduk manis rasane. Najan tilas tak enteni rondone. Ayo Mas. Kelingan manis eseme. Mesem nduk. SMS sopo? Mesemu. Arama kemuyune. Lali to. Kasih sayange. Sayang. Karo tak lapi keringetnya. Ya Allah, kayak ngerti banget loh aku. Cek. Matur sembah nuwun. Mas Warno. Kita nganti jaluk duit nyanyi bae. Ayo Rono salaman. Nek dikei duit aja gelem ya. Aja gelem bersama dengan Cah Asli Solo campur sarinya Indonesia. Pokoknya salaman aja tinggal duit wae seneng. Kuwi seneng kalau aku ngono. Kuwi sejarah biyen tanpa ada beliau ada DMC. Gitu. Pokoknya rasane be salaman aja. Siang pantoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Sulaksmi Jogja Pak Jono tenane sayu aja nganti blenjani jase ku dhewe lho nganti blenjani ditenono tak kat kowe ya jeng kuwi megara beratan kok kakang wong ayu wong ayu tresna kinarya tombo susah jroning batinku
mung eling manis sing ati bisa anduweni tak sekop-sekop marang sang sekop-sekop ibu kelwati Wis segera kawin karo penyanyi lho. Kang liputi Halo opo ayu tak ukokne wong ayu aku suke bondo suke bandu wong ayu tenan apartemen tak sewake wong ayu wong ayu tresna mungkin naryo tombo susah jro ning wih bisa Dan bersama Wong Indonesia Rifana Audio saksikan bersama musik. Ayo kumpul-kumpul bunda-bunda. Tepuk tangannya mana dong? Sepine aku seneng karo liyane arep cemburu kok duduk sopo-sopone sing awale perhatian ning akhire sliramu sing malah Terus
Oh
untuk menyingkat waktu, waktunya juga dijumenengke yo kabeh. Kui Anjar terakhir Eva. Ayo Mas Warno. Asik. Monggo Pak. Mas Warno. Pipimu tak jiwel, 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 jiwel ala jiwel. Janjane kowe neng ati gelagatmu saja nyubriyani atiku sujono kowe kencan karo lanangan liya. Campur saya Indonesia dulu. Irfan Audio. Ayo ready. Bedo irungmu mengko tak jiwel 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 lala jiwel lali janjine kandane alasane mangke lake ora gelo arisan arisan. Iya, arisan. Mana sawerane? Janjane kowe nang endi? Gelagatmu saja nyubriyani. Ya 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 ya. Oke. Jono
Sampah spesial keluarga besar Sragen Asri. Ayo Pak Pri, Mas Gun. Nemu pamit lunga mung pelengku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni yo piye piye di sawang tangga empo nyawang aku wis emo nampa rakelingan janjimu semono matur suwun. MC-ne kaya Caleng. iki Ragil iki. Ayo Mbak Ragil, Banjar, Mbak Wi. Pengen ketemu senajan adoh tak parani mong nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe teko ninggalake kaya si mendalatiku laku metis dalasi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kondo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli Sragen Tina monggo dilanjut selak mampet jadi Mbak Bogel asik hey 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 masih bersama Cas. Oh, Cas memang campur saya Indonesia.
Monggo Pak Arno. Pak Arno monggo. Ngerti aku goleki kon apote wong pengen ketemu najan apot alapot mau nuruti karepe ngati bareng saiki iya yang jelek sawer yen pancene ora rondo mbok yo kondo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli suwe-suwe tak kompo tenan iki. Monggo dilanjut langsung ke. Kaya ngene lakon Sik. Hei. Hei. Apa to, Nduk? Hei. Hei. Oh, ahung. Oh, ahung. Neng ngendi goleki kon akone mung pengen ketemu najan adon tak warani mung nuruti karepe ati bagamu abah. Ayo Mas Warno. Yen pancene ora tresno mbok ya kondo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal melu ngaloni Hai Mas. rondone rondo palsu. Mergo bojone dijak ngomongnya rondo. Engko nek nang omah yo blam-blam. Monggo dilanjut. Aku nek karo kene iki rada wedi, Mas. Karena janjinya janji palsu. Ini kan mergo iki, nek ora iki ora HE. Lo. Dilanjut ya. Jangan lihat kita dari covernya. Direkengke. Yang penting selamat wilujeng kabeh ya. Selamat Riyadi. Berkah bermanfaat semua. Monggo lanjut. Kaya ngene Monggo Mas.